Yo, hop, hek, hek. Yo, sada, yan, ay. Asa dili? Yo, hey, hey, hey. Hot, lo. Ya, ya. Yo, hey, hey, yo, ya. Yo, latihan, yo. Ambok surang berato, saya berato. Hilang nyawamu. Baik, ayo baik. Ora apa. Kuwi patihku. Iya, tak goni mulih. Kalau tak rebut. Ayo, kowe iso ngelangkai bangkene Anoman. Patihmu iki tak weneh. Yo! Pecah dasmu kowe. Nyocok bareng. Ya! Krasa ora? Ora krasa. Kurang seru. Oh, biar. Biar. Piye? Ora apa-apa kowe lho. Kurang seru. Dikayang. Yo. Iya. Aku lagi. Ayo. Hilang nyawamu. Ya coba rembut biar. Wes. Anoman. Pripun, Man? Pripun? Sampeyan wong tuwa kok turu nang tengah dalan iki apa? Patih kok turu nang tengah dalan. Kowe nek ora ngerti iki tekana lah. Sing turu nang tengah dalan iki sapa? Lah niki sampeyan mengkurep to mriki. Nyawaku ya ilang-ilang awakdir. Lah pripun iki? Kula bali Kurawa wis. Ya mung kemakine nek bar dandan. Nggih. Metu saka pondokan iku mlaku ning ira ngasak miwonen miwonen. Bakul dijak nggih. Lah terus ning bareng tandang gawe aduh. Kurawa. Niki wae pripun to? Swatama ki rak maju sik dhewe. Sinten Swatama? Dipethoke sinten? Mungsuhe Anoman. Lho, Anoman dugi mriki. Ketoke entuk undangan jae. Lah terus? Ya wis, Swatama karo Anoman gelut. Anoman iki kethek sikil karo tangan padha prigele, mula Swatama dijegal jebles ki ngebuk. Mulai